warahmatullahi wabarakatuh. Lah nek wingi kan aku wis nggae video tentang lampah labet karo sisi-sisine opo kae lali aku. Lah saiki aku arep jelaskan tentang langkah ngkei sabar karo ngalah. Nah, sing pertama iki langkah ngkei ya. Ngkei sik contone ini, tahang tak contone ya. Kowe ditonggo, lah tonggomu iki lalah kena bencana opo dipecat dadi pengangguran. Terus wis ra duwe apa-apa ya. Nek sing kena bencana nek pengangguran kudu duwe lah sithik-sithik tang-tang ngono. Lah. Terus iki kowe iki duwe lah cek duwe apa rezeki lah iso nganu lah wing kei nek tanggamu kei duit lah apa klambi sing wis gak mbok nganggo. Terus kan wis cukup lah ngono. Apa salah dibagi-bagi yang sedekah rakyat-rakyat sithik ngono kok. Nah penting siji duit iki kudu halal ya. Duit menang saka masang nomor wedhus karo arep judi wedhus karo aja judi iki haram aja dosa engko karo masang nomor atau duit atusan juta dosa cuk. Lah terus engke emu iki kudu ikhlas saka ati. Lah engke langsung engke weng sedekah di video. Halo guys, aku sedekah iki ya ora oleh ngono kuwi. Mau sedekah iku kudu kok ati aja diumbar-umbar ya to. Nah, engko bakale hartamu wis sing mbok sedekahke kuwi bakal balik terus luwih gede. Wis to percaya to? Percaya to? Oke. Lah, sik kepindho iki sik pertama mau apa? Aku gak ngkei intine ya. Lah, mbiyak lah. Mau ngerti kuwi ya kuwi mongan mung kei contoh aku ya anu. Sing loro iki nang nganu ya. Carane ngalah lha piye to? Saumpamane kowe ndek kanca wah kancamu nyeroco saya lelan karo kowe mergo pendapate opo kleru rek opo mergo capres rek mergo wingi capres opo sing menang Nur Hadi Aldo ya iso to. Nah, terus kowe iki wah wis padu omongane lelan terus ramaduk-maduk kan salah siji kudu ngalah. Lah nek ora ngalah coba bayang kowe omong-omongan terus karo kancamu debat capres ngono kan rampung-rampung kok subuh iso ora rampung iku. Teko subuh kok sahur kan sesuk poso ya kan ora rampung-rampung malah mbok kabeh mbok tinggal leyel-leyelan cah loro wong edian. Iya. Nah terus piye carane ngalah? Lah ngalah iki kowe kudu piye? Kancamu diomongi. Diomongi ngene. Wis aku wis apa wis gak iso ngladeni kowe. Wi nek aku ya nek aku wis ya utawa apa tinggal wae terus rasa mbok gagah mbok tinggal rasa dirungokne terus nak kono meneng dhewe nek kesel ya. Menungso ya apa ya nek kesel ya meneng. Oke. Iya. Terus piye carane ngalah? Aku ya ora mudeng ora tau ngalah yo. Gae mendek ngalah-ngalah. Pernah salah gak? Aku yo gak kalah aku. Terus piye? Wis ngono ya, aku wis ra mudeng ya aku ya, mumet tau. Oke. Lah, terus yang terakhir iki, piye to langkahe sabar iki? Mesti ndek kanca, tangga, dulur sing mesti duwe raine sing kemampeng, tenan. Lah, mesti ono wae. Contone, wong ndek kanca bendino iki emang nyileh duit, yang ra nyileh duit mong kon jajakne, yang ra kon jajakne nyileh tugas, yang ra nyileh tugas kon garap nih tugas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa? Nyilah duit dong. Hah? Nyilah duit? Piro lo ini nyilah lo eh. Piro? Satu saya lah. Kau ngocok lah. Satu saya. Satu? Bah, mau gue. Satu. Ya. Pel. A few moments later. P. Lo, ini nak ngopo? Nyeres di mendang. Deku sentek ni. Deku sentek aku tu kemana larang-larang ngopi. Hah? Duit mana? Aku sah didet nyol. Tisu nyol. Badok kok. Many unbearable hours later. Lho, astagfirullah, kok bali meneh. Eh. Biasa to. Mesti ngerti no aku rene meh ngopo to. Santai koyo ini lho. Lek ditene.
Jadi tuh ini entek tak gue masang nomor kalah piye. Kan aku wis ngomong to. Karena didit. Jangkrik deh. Ngigit-ngigit. Oke. Enak sing nyilah duit ngomongnya, harus toh sesuk tak balik ke, bari sesuk di apa ditagih malah lebih galak, ya enak enak kue. Terus enak sing ngejak mangan, malah lali ranggo dompet, kon bayari, yo normal, jadi wong-wong nuh yo normal, jadi wong luput ya kan. Nah, pemahaman nesu, kue pemahaman nesu yo normal, tapi kue kudu iso ngontrol, ditahan sabar dikandani. Terus kancamu itu diwandani ning kupinge dibisiki. Bisikane ngene. Duh, kowe iki dan kancaku paling wapi tenan. Wis paling sop wah, elok kowe. Tapi sayang siji iki siantuk. Enggak ngono kowe terus. Carane ngono kowe. Nah, terus saiki tugase wis mau ngono ya. Aku yo amudeng. Ngerti kowe mudeng sih tak tangkep yo iki masalahe naskah basa Jawa kon nyartekne, ngartekne ning basa Jawa Latin bari basa Indonesia mumet. Kayak tugas iki ya tugas. Ini ya. Yo wis ae ngono. Aku yo ora mudune meta tambah yo apa timbang mumet kan. Wong ngene iki tok, kaya wingi di sini omong ngawur yo tok. Tapi yo kurang luwih sepurane ya, sepurane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.